Iki jadwale sopo? Jatamu lo sesok. Ora iso Len, mbok kowe kudu menang. Bondingi wis saiki yo meh. Iki mbok kudu Marsa kok. Ora iso ya sayo. Ade wis petung kok pisan. Petung opo? Wis dibagi dua. Dibagi dua. Merongose papat, Marsa loro, aku loro. Merongos neh. Iya cah zuman cah. Ora. Gak, tapi dirimu walaupun merongos tapi tetap milik kita berdua. Iya no. Oke, still turu ae ora. Mane kok rapas. Rapas piye to? Ora pas dhewe. Iki piye iki? Wis pas. Tuturamu rasa angel-angel. Heh. Tarik so. Ayo nih. Sepede. Iki kan cerita ya. Eh, ora iso. Cuma yaku. Tapi ya tau iki. Tek mulut tipis. Oh. Rasa masuk iki.
tengkorak. Oi. Oi. Oh, iyo.